Aku nang alas tau weruh macan. Macan. Macan tenan apa? Macan tenan. Tembak. Macan tenan. Jaman ku. Ceritane ning gone Pring Dudo, ya ning Pring Dudo iki aku seminggu sedurunge mbek Pomo iki kejungkel. Nah, bareng bar bengi aku pas menggok eneng macan kan dalane menggok kan gak ngerti denen. Macane meh nyabrang perlu aku celorot lampu 12 balik rusak ngono. Lah aku baru kan mati aku. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seger waras. Hari ini Pak D belasaan ikut Papa Kostam reunian sama Mbah Pomo, guys. Tapi iki kita tersesat di belantara jagung. Wah, ya piye? Tadi Pak D salah menggok, ditilik Mbah Pomo. Genten Papa Kostam ning ngarep salah ilang jejak neh. Lah iki Pak D ning kene. Piye iki? Iso ketemu apa ora iki kok? Jerene nek gubuk ing ngisor lho, gubuke rung temoki. Oke guys, ikuti terus piye keseruannya nanti setelah kita bisa bertemu Mbah Pomo. Iki ora rumpuk, ora sida rumpuk ketemu Mbah Pomo ngono wis seneng. Karo Papa Kostam. Golek-golekan guys ceritane. Wah, itu sih. Assalamualaikum, kula nuwun. Nara. Wong lagi syuting. Nggih. Kabeh. Agak enek tamu. Nggih. Saking Tlegot Tuwung. Kan Tlegot Tuwung. Mas Aziz sehat? Nggih, alhamdulillah. Nggih, Om. Foto ya. Aku kenal denen dhisik cilik durung kenal denen. Kene ketemu. Iku anu Anak-anak teko. Sing dulur Tlegot Tlegot Tuwung. Jadi mae bar tapek kan terus tepek wong dana loro cawe gede. Anake sum. Mbah sehat ya Mbah ya. Iki kanca lawas iki. Temen wis pramot lah. Melu iki ya. Tlegot Tuwung. Jadi suka karo aku kan Iki Mbah Sumari. Piye? Mbah Sumari. takutnya enggak lho. Oh, nggih mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa Mbak Ganyar. Mbah Ganyar. Wong kula marahi sampun pisah niku kelas gangsal kula. Bisa mbek kowe. Nggih, kelas gangsal SD niku pun dhewe-dhewe pun nggih kalih Bu kalih Pak Mandiri. Nggih, pun golek upa-upa piyambak ponan. Mandiri sejak kecil. Nggih. Monggo mengke disekecaken dhateng mriku nggih. Nggih, nggih. Nggih. Iki Papa Kostam bersama Mbah Pomo mau rumpuk undangan rumpuk. Tesik niku. Isek Enten sing karo Mas dipilih Aziz. cuman mengke nek seminggu kan sampun Wis atos. atos. Soale pun Mbah berarti wayah mucuki ya? rong minggu melih wayah mucu Tak melok ngarit. nggih Mane mboten numpak ketemu Pak Kosta makane kene Oh. izin keruput sampun mriko. Terus saiki ya. Nggih. Lho tapi ya nek esuk Om Kostam tetep nyepeda. Mengke malah Ya iki pun jam pira iki? panas mengke. Nek mbok soalnya niki sampun jam setengah 11 sik ajengan. Saiki panas. Salak panas.
iki dapur Kalimantan TV. Desa iki. Ya. Seger waras, Mbah. Amin. Niki lho, Papa Kostam diundang rumpukan Mbah Pomo di Isjing. Nggih. Panas, Pak. Alah, lah Papa Kostam ngajak saiki kok. Kula langsung budal nggih. Ayo Mas. Engko mulai kan gak usah mampir rene langsung pamit. Nggih. Nggih, seger waras ya. Ora usah. Aku juga bali. Aku iki mau diparani lah dadak aku pas ngomong makane wedhus. Ayo Mas. Oh, jing. Karek goncak iki. Delok TV. Ngono ya. Ya. Ben nek gambare. Nggih. Iki nang rumpuk mbek mbahmu zaman nostalgia. Oh, nggih. Sing ning gone nganuk ning gone kuwi semengko. Nggih. Angger isu ngono ki sebelum. Jago bedil Mbah Pomo asik jere Papa Kostam. Monggo. Goncengan lho. Aku wis Loh, goncengan. arek lho gak go motor loro tok iki aku mau goncek iki. Mbah Pomo go motor uduk dhewe. Niku motor iki. Lah setak pundi? Ayo berangkat, guys. Langsung. Ayo Mas Aziz. Katakan nggih. Nah, Niki menggo mriku monggo. berangkat. Mlebu, Mbah. Budal ke sawah. Jalan. Baun. Jalan baun. Jalan Mbah Pomo. Berangkat mengikuti Mbah Pomo guys. Awan-awan ngajak apa mau ruko cerdas ora. Iki degar gojek karo Pak Tono, terus Papa Kostam karo Lek Sumari. Habis goreng. Terus gak goreng sego nang iki jalannya. Iki jalan off road guys. Terus off road tapi yo naik ketiga ya lumayan. Bolongan lho. Yo mangan lho. Dalane guys. Tahu-tahune kurang ngombo. Hah? Ngarit. Nggih. Walah tok sak. Hah? Iko lho. Ayo nang bae. Heeh. Ora biasa. Lah anune bendungane ambrol ngene. Ayo gawat. Tetep kalah kulino, guys. Karo Mbah Pomo Pak Tono kalah ya. Kalah kulino. Ya ora. Dengan perjuangan yang sangat membuat dok-dik akhirnya kita sampai guys. Iki nunggu Papa Kostam. Pak Tono ya kalah anu ya. Kalah kulino. Woi, kalah kulino. Kan kabeh. Pak Tono salah menggok, mau menggok ngiri ya, Pak ya. Iki sing nyetir Papa Kostam ya. Iya. Gantang klarung sing rono. Lah iya. Pak Kostam mesti disusul Mbah, susul. Susul Mbah Pomo. Tak jagat no kene pinus. Cek iki. Jagunge Wis kemakar burung ngene iki. ya wis, wis kliwat. Aduh. Iki lho jeke serat bukaan. Buka yo. Oh. Cek. Gak apa, serat ngono. Iya iki. Sedengan. Pak Tono. Wong wis toto dhewe ora. Munit. Belasak iki. Waduh.
Lu gotok iki. Engko malah digoleki neh. Iya. Tapi nek kita wis ya. Iki ya guys. Tersesat di belantara jagung. Jagungnya Mbah Pomo. Ya. Terus piye iki nak golek engko? Aku di mana? Kita golek gubuke, guys. Sremut jagungnya wis di Dilake wong kene. Kalen. iki abote reunian karo Mbah Pomo. Kan arep reunian, guys. Wes. Balik Mas. Ya wis dinteni kene kok balik. Lho enteni kene lho kono goleki. Oke, Mbah Pomo tetep aduh. Tersesat, guys. Iki Mbah Pomo udah datang. Wah. Papa Kostam. Kesasar tekan kidul kono. Waduh. Aku wis teko kono balik tak sing rono mang aku. Hidup anu tos teko gone. Lho barang siduk ora mbok menteni 12. Wis karo kono lho. Walah, tok gender. Tekan dalan Anjor mau. Anjor. Guys, Lah rumah saku wis kok guriku mengkok rene lagi mau. Oh alah. Papa Kostam kejablasan nih. Abote reunian karo Mbah Pomo iki, guys. Loh. Endi lewate jeneh ku Dek malah mau kene. Kene. Iki ku ditutup. Kok kono balik tak serono Aku rono mang. Ha ditutup iku malah ilang engko. Dalane ngene kok. Ilang montore nang kene ae. Kene mau ning ngisor kono. Aku teko ngisor kono, Pak. Ayo ben buka nanti. Weh, helm dinggo ben gak gatel. Lho dinggo ae bener. Ngarep dalan Mas. Wah. Lek Pak Tono malah sikile. Wah ilang neh iki engko. iki nggonku anu Om. Bisa kalau rono. Tekan gone wae. Terus teko gone Mbak iki. Wah iki lah. Di Slebah Pomo kene. Ora betah nek aku Alhamdulillah. Akhirnya sampai di petilasan Mbah Pomo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Gubuk Mbah Pomo. ora betah aku kalsane ora. Kelingan ning kali mongo ora mau. Kalingan. Ben reunian. Terus sewu ae. Reunian, guys. Sonde lah ya kalingan. Kawan lama, ini teman lama. Ana sonde itu. Itu kenalan plek. Alah. Piye padha sehat ya, Papa Kostam yo sehat. Papa Kostam jek sehat sampean padha. Gak krungu. Sehat kabeh. Aku nang bahan iki dina balik ping 3 barang kok. Piye? Ping 3. Tatake Papa Kostam untung nggawa jaket iki. panas banget. Iki bendungane Mbah Pomo. Bendungane iki, Mbah. Nggo nyirame apa niki? Apa yo ngatasi nyirame sakmono. Jatek geni. Aku mau kejungkel nganti nono. Lah, Lah ngetut nganu motor kok nengen terus ngetut kayak kuwi ban jebule. Lah batenku ra kok ki mang lah. Sandal pedot. Terus malah. Aku dene nang calon kan ya nang sing ngenteni lho. Sing larem mang aku ngono. Pak Tono sandale pedot. Dalah sikile gobrah kesaruk. Wes. Gak apa-apa. Iki kena dienggo cerita Mbah Pomo karo Adem om ning kene. koncone. Marai ape kabeh anak do teko dulure meng lah. Wes, Lur. Iki untung tak siapno banyu iki, guys. Guys, banyu tok iki gak nggawa korek iki piye? Yo korekan nggowo. Heh. Aku nggo banyu tok wong kesusu. Lah kae banyu kan. Nggih, banyu tuh. Tak botol. Botolnya piro, Pak? Ngombe. Dengar apa ya? Mbak, biasa Mas. Telo yang kok tak makan. Piye? Kemriket apa? Apaan Om? Coba. Pas iki. Gemakar ya Om ya. Makar. Wong jagung ini ki anggere semuni godhonge kuning sithik wis.
Seminggu kok gak kena dibakar, 100. Iya leh kok rumput sik leh kok. Mbos tok adoh kok. Aku nek langsung mek jagunge. Lho, mek jagung kok ora bapak mulai kok. Gowo dibak. Sing rasa enom. Lah ya ndak gak bos sak dengan mau. Wis digawake sak kok. Apa? Jumjit, ngene masak Mbah Pomo. Iki digelar kena mbok kusuronan ya. Padune ndekne. Lho nek aku urip ngene iki mbek Pomo iki biasa ya, Mo ya. Alah. Wong aku ning Kalimonggo iki lho, bocah geser aku digulet denen terus. Modho gowo dibakwan ada siap kabeh. Cetek iki diapusi mbek sukat. Ya sukat kaya bolane ya sukat. Iya. Tuh gini iki ya. Nganu apa? Enak belekno. Ora iki lho, sapa nganu jeprek. Jeprek sing nyari kan nganu sukat. Pomo diapusi kon golek nomor. Jeprek bangker marung nak. Lha kuwi anu dek kan putuku rene nggawa kompor barang dongke apa jenenge video. Kayak iki lho, lha iki wis tak videono, Mbah. Rene urip kok ono dicolon kene iki terus dapuk wong Dayak kae. Gawek film. Mbah Pomo dadi wong Dayak ning kene. Terus masak sego goreng apa Mbah apa ya, Mbah? Masih di channel DGR Official. Akhirnya iso tekan gubuke Mbah Pomo langsung cetik geni. Walah, Papa Gosam sampai jungkel-jungkel mau kepleset kejablasan sih. Piye? Gelentange ku yo. Ora. Aduh, Aku munggah nyemwaruk kuwi. Pak Tono yo nyaruk sikile pedhot sandale. Lombok bentang terubus. Ngisore kayak Lombok, Mbah. Wah iya. Ya nek gak udan Aku nak bedil mbek Pomo ngono ki aku ning ngene nganu warung golek ni. Melu bedil dulu ngono ki sebar nongkrong ning warung. Kurang mana perang-perang. Ini ora nek warung. kene warung ki warung Mbah Pomo iki. Nek warung ning Dung Sambimo. Pokoke sing penting keseruane. Metu kene iki enake cedak balik metu ndi, Mo? Piye, Om? Metu kene balik cedak metu ndi? Metu mundu hidu ya, Om. Mundur sebelah ndi? Ah terus teko Ah, Pas mengkok kuwi ya. Iya, ngerti aku. Metu rono ya apik. enak metu rono ya, Iya. rono ya. Heeh. Pasar dik ratan cor-coran Ya. Lah iki kan napak telas kome Mbah Pomo nek kene yo. Engko mulai metu mundu kon ngeterno Mbah Pomo. Tok dalane. Awar-awar kae berapa lah. Kae sepur. Karo Wisri wong kok Karanganyar dulu. Bilang bangun. Ya nak wis tekan ratan ngerti. Tekan rata. Lah nek ning kene kan isih wong mrene Yo jadi gontok ketok. Gak engko ngambilnya nganan. Ora karo aku lah. Tak colno ya malah. Diku nganan memangnya. Ya. Acarane kan Pak Amang Barang polisi kuwi lah. Kono pladu. Aku teko mau tetak ari. Kowe atuk tak jak ning Mandan emang ora direjeki kowe. Nah, jam 5 mau nek ngebel emang ada pladu. Pladu ki ora pladu nganu. Nak dhisik baru udan pladu. Iya. Saiki ki limbah pabrik racun gitu. Ora ya. Ora kayak gagelan apa tak golek. Aku teko kono Aku bulan. tekan dhuwur kono kepethuk denen. Iyalah. Tak tekoki mbone nyanu apa Mbah Pomo di Mas. Katenku ora go guriku dadak. Paingan. Kowe nggawa motor dhewe, Mau lobotan. isuk mau denen lunga nggonku. Meh golek lombok durung anu durung enek baku. Malah kowe sing marani aku. Ya tak kandhani sik sampean. Oh, aku nih, Om jenengan dijak rupa Mbah Pomo peti parane ngono. Kalau mau ning kono tak kira ning kono tak sabarani dhuwur. Tapi tak taksa mandungu to. Ya. Oh. Lah nak nyelok kono gak kerungu yo percuma Ora ngono. maksude
diklakson lho, ora krungu. Iya. Terus aku munggah terus sampai nang sana. Lah iki aku mau sing mlenggok sing anan mau tok ngusor iki. Lho munggah nek aku lempek ah munggah nek. Lah, kepethokan wong kokono. Hmm. Teko nggone Mbah Pomo. Sing wonge omahe dong samping duwe mobil. Lho yo, nggih teng mriku le mengke petok wong kokono. Mau kasih kongkon mlaku metu kono terus langsung Aku teko kene. awe mau terus Iku lho kono. Ning ngisor kene sing kok kono. Tapi sing kok kono ora sing rene iki. Waduh, mutar iki ndi itu kan gubuk dhuwur iki. kono ngene jagunge. Gubuk. Iya. Iki ndelok dhuwur. Sing wis tau rene anu sapa? Terlalu. Lah trol yo sing tau dijak rene. Wah langsung soro kowe mesti tampil mbajak rono nak musim anu mending ngono. Apa nak musim udan nak sing sok bene nak ketiga ngono, sing batrong ngono. Marai. Lah aku yo gak ro, aku didadak mesti tampil ki mau. Nah, maksudnya jonge dalane iki nek Sandalku marai pedhot sih asem sakmene. medun iki. Nak batro kan wis ro. Ngono. Ki lho kawat kok. Saya dikon apa? Nyuduki. Sunduk. Enak. Dandang panci iku. Lah mau tok manak yo tak galakno kopi birin yo saset yo. Iya lho. Lah mari Kosta mes diadak cah. Kene pas aku ngomong mangane Mangane wong loro iki yo. Lah pikir aku Mbak Karjagung ogak ning kene nggone ngono lho. Pikir aku Iya. ning omah. Ngono lho. Lah kowe nek ning omah leren macak. heeh. Lah aku langsung sek kene. Ora maksudnya ning omah iki lho. Iya yo maksudnya tapi monggo rada kalem ngono mau ya tok man nggawa kopi saset ta yo. Iya. Oh aku kene ndelok kene nek manci. Kapan-kapan yo, kapan-kapan Banyune kene dikok kuwi. bakar telo. Heeh. Dek ning telone kan akeh. Nongkrong ning kene setengah hari ngono wae. Penak. Iki nek teronge pilih. Teronge Mbah Pomo iki nek anu jambu anu Nek sebut nyanu mati deli. Oh. Iki wetu apa ya iki ya? Pertapaane Mbah Pomo. Iki umine enak. Kena dimasak umine kecet-kecet ngono lho. Jajal metik sing anu sing kuwi lho sing nom gegeten. Godhong apa, Pak? Iki godhong Apa ya? Kapan? Foto. Iki kedhot iki. Iki loro. Tiga asem-asem. Dayaan. Dong dayaan. Kecut. Ya. Lho wis marung no. Pak. Wis karek numpangi Mbak jagung ya. dan kemerutuk bermetret. Nak gak mateng tenanan iki. Wah, Aduh. Ini tuh karepe le. enak pakune. kecet le ya. Kecut. Kene ngomong. Ane anu apa wit Tapi ora kecut tenanan ora. ning wit anak wit dayaan. Dayaan. Gayaan. Ora kecut tenanan tapi. Wonge jabut telo iki mesti wonge menti mau. Ora maksudnya Budi ngono apa mateng. Gawakno telo, guys. Nek matenge mateng, nek medhoke kuwi to. Tapi ki medhok. Aku mau bakar ning kuburan medhok. Dah. Kuburan di Lor, mau ya Mbak anu lek wono mau. aku jarang mencuci. Lho, ora jaman dhisik ki mbak anak wong mangan ning kuburan ngono neh tak muni nyanu segone diecek-ecek. Walah. Ngamuk-ngamuk tenanan ya. Iki mau. Angger Ya mau nak dalan ngono ki dhisik biasa ya. angger Lagi ketemu. kuwi tabelan Tahu pinggir seminggu dhuwur, sedurunge pinggir tiba dhuwur, terus karek karo tengah, pacane. agok kuwi. Alah keblawak. Aku ning alas tau weruh macan. Macan. Macan tenan apa Macan tenan. Klembak Om? Macan tenan. Jaman Gede. riyen. Ceritane ning gone Pring Duda, ya ning Pring Duda ki aku seminggu sedurunge mbek Pomo iki kejungkel. Oh. Nah, bareng bar bengi aku pas menggok eneng macan kan dalane menggok kan ra ngerti denen. Macane meh nyabrang weruh aku celorot lampu 12 balik kerusak ngono. Lah aku weruh kan wedi aku. Buat. Carane macan anu iku apa loreng-loreng ngono iku? Tutul. Macan tutul. Tutul. Ya. Berarti dek ben kene yo enak macane. Loh,
Mantri Tolgo Tuwung dhisik entuk nganu, entuk macan, kukune tak jikuk. Di nganu dipeme ngono ki ning ngarep tak jikuk untuk kukune terus tak dandake nganu apa kalung bandul ning gone congme. Zaman dhisik congme ngerti. Dadi yo enek anune yo apa Ratu Blatung yo enek macane yo ndek mbiyen yo. Lah, jikuke godhong nganu kae mrih. Godhong. Ya klebot ya garene. Ngerti ta maksudku? Mbah Pomo bar tuku anu lombok. Lah ya mau golek lombok durung anu. Bibit lombok. Bibit lombokmu durung anu, durung apa, durung ono terus langsung tekne. Nak kayak masak-masakan lho, Om Dekne nggawa niki piring kompor iki. Tarik ganti, Pak. Oh, biasanya golek supermi ya ning alas ya. Lah aku nak bedil ngene dia nongkrong ning warung. Nggawa supermi. Mbah Pomo ning kene iki ya kerasan, guys. Lah cakuke kembang dhuwur. Iya. Ih, telone gedene. Dilane Telone, guys. Gomule. Gomule he, guys, ki telone. Marah kewarken engko. Warken orang ngombe. Uji coba ya. Uji coba medhuk ora? Oh, keru. Yo cek lagi. Yo jagonge piye rasane? Isih lagi. Isih legi. Empuk. Isih empuk. Oh, isih legi. Cek tedas ora? Oh, cek cerdas no. Isih utuh. Mutoh. Engko anu gitu. Uriana ben nonton Uriana. Kok nak tak Bisa nang PPN iki keliling foto ki urung entuk gawean ki mangane entek 150.000. Iya. Nang gone Mbak Endang PPN. Dhisik ki aku ki urip maklum kok. Dadi aku ki matur nuwun aku ki diujon terus ya. Mergawe rong tok tipet wis. Wis entek dhuwit 150. Hitam putih anggek piro kae? 150 rupiah yo. Pomo marek gak krungu cah. Zamane kenteng-kenteng Agak diceglek. 250 jeneng. 250 ya. Ya. None. Ketelan dhewe kowe. Yakin iki lho. Nyaru ratan. Pokoke dongkrong inget nganu kejongor. Ngerakno. Celanane gak gebol kok. Yo ora wong ora banyu. Oh iya. Kejelungup, Mbah, kejelungup. Alah. Dan ngerusak rakyat nang lemah. Iki Tapi tenan iki mau cara orang glentang. Bablas sih lo mengisor. 12 mengisor. Iya. Wong dalan anjur. Wong aku mecangi ra iso nganu apa sale ndrojo. Mbah Pomo gak krungu Marisa. Diceluki. Woi. Nah, aku tak kaget ya Om. Bijan sepeda ontel jalan ke mana ya itu. Sopirnya sukat. Tekan dia ya sepeda ontel. Cuma goncak. Kali mongo ke anake piro ya saiki? Kali monggo jalan. Anake piro saiki? Ngomong lah. Sama ya. Anake piro saiki? Wis Aku lelek ya kae lok teko jamur teko gak kucang bakar. tapi karo sotek kae blor sotek mati. Ora tau ampe. Ora godak. Mati ya. Pak Mami. Ora kali mongo ke durung mati wong. Ora godak bakar isane kerek mangan. Nyale megat-megat. Demi seekor jagung yang kemerikit kita labui sampai jungkel-jungkel. Demi reuni Papa Kostam dan Mbah Pomo iki lho, Lur. Kita rayakan dengan satu jagung bakaran. Bismillah. Wah, lebat rek kuntek.
Oke Lur, sekian aja dulu bersama Degayar reunian dengan Mbah Pomo dan Papa Kostam. Rumpuk neng apa iki jenenge? Mbaon. Nah, Mbaon. Muga-muga tetep padha seger waras ya Lur. Sekian aja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baterai ku entek ya Om. Mati lho. Biar gue. Dan